padha ra ngerteni lunga seprene durung bisa nemoni. Nyuwun sewu Pak Lek. Oh iya, arep menyang endi? Ajeng daleme Pak Karto. Ana perlu apa to, Nduk? Dipun utus Ibu Kapolres ngaturaken daharan. Momen ya Pak Lek bareng. Oh iya, Nduk, hati-hati. Wis tak coba nglalekake jenengmu Assalamualaikum. Bapaknya nang dalem Le. Wonten tasik teng wingking. Kula atur riyin. Iya Le. Pak, Pak Napa le? Mbak, wonten Mbak ning room. Iya sik, tak duwe kayu. umpamane kowe wis Ngalamun Nduk. Ngene nggo dhisik. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. yo mung siji dadi panyu Soan kula mriki sing sependa ajeng silaturahim kaping kalih dalem dipun utus Ibu ngaturaken daharan dhateng Pak D. Oke. Lah ana perlu apa Nduk? Dengan pendak sepindah sedanipun simbah. Walos ndak pisan. Nggih Pak D, mangke dalu bakda magrib Pak D dipun utus Ibu kapureh ngaos teng griyanipun Ibu. Insyaallah Nduk. Le, salam pisan. Oh nggih Pak. Lagi sekolah ndi? Wis kelas piro? Dalem SMP 2 Pangorejo sampun kelas 3. Sekedar malih badhe UNAS nyuwun pangestune nggih Pak D. Tak dongane muga-muga lulus. Niki Pak. Nggih Pak D matur nuwun sampun cekap dalem nyuwun pamit. Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih Pak D bareng. Nggih. Waalaikumsalam. Ono. Dok. Pak. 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 Ya Allah. Salam sik. Le. Gitu. Oh iya, Nduk. Tak Ya Allah, Pak. apa ya lo? senadyan sak gedhe ping moto tanggo topo kangen jroning dodo.